Sarung jagung. Nggih, mangke dipun aturke. Lanjut. Ngene iki lho, wangenku dak nek ngene iki. Ndak ndek aman lho tak enteni kaya entule metu-metu iki ndak gene. Maksudku kami intol lek. Make ndak lali no. Ya, ndakekno sik ya nak ya. Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katur dumateng Ibu saha Bapak Lurah ingkang minulya lan sagotra Bapak panitia penyelenggara ya sayang ya. Aman. Dan juga buat warga masyarakatnya Desa Soko, Kecamatan Gabus, Kabupaten Pati Bumi Minatani. Salam tetepangan sugeng pinanggihan kalian keluarga besar seni warga Ketoprak Cokro Wijaya, pimpinan beliau Bapak Priyadi ingkang minulya ingkang dedalem wonten ing dukuh Mencolo Juwana Pati Bumi Minatani nggih. Niki mau nepangke manuhke memperkenalkan asmanipun Mbak Kenes alias Kamintol. Ngono aku sing tak kangen ya entule iku lho, Mak. Aku anggere gak kepethok kowe anggere roh fotomu ngono wah ya ana Kamintol liwat. Lagune mau liwung ya nak ya. Arek jeneng sarung jagung di awan wis ana mengko diaturke. Diaturi malih. Mak ngaturi lila wis. Lila, Mak. Tenan, Mak. Ya lagune, Nduk. Lagune. Wis dililake urunan sithik-sithik kanggo mbancaki kanggo nyelameti bumine, kanggo mbancaki sawahe ben apa, Nduk? Ben selamat saka sambi kala apa wae ya. Amin, Mak. Khususnya kangge Desa Soko. Lilo Mas, semoga sinarengan Cokro Wijaya dan Delta Audio ada Eko Channel. Salamnya buat semuanya. Salam kenal, salam rindu, takkan pernah lagi buat semua.
bapak-bapak perangkat desa semuanya, dan terspesialnya buat warga masyarakat desa Soko Gabus Padi. Ada Lila dari saya pribadi, Wiwit Widiana Asmara Dana Wanyar-wanyar. Gitu loh Kamintul. Iya, anak ibu nyanyi sih ya. Aku kenal sing berinisial R. Mas, apa, kasih Mak? spot ya Mas. Oke, dikasih spot biar semangat buat cewek-ceweknya Cokro Wijoyo. Ada Rina Asoy. Mari digoyang sayang. Ayo, tunjukkan ekspresimu semuanya. Digoyang. Goyang satu jari boleh. Goyang buah dada boleh. Kok? Loh, lah piye to Mas kok ngene iki Mas? Kadung enak ngene lho Mas, lah kok wis pedhet. Wis undangno Pak Purnomo ning ngono, Dok. Rendene pedhot ya nok ya. Iya, iki sing pedhot apane? Iki tok iki ora pedhot. Gak, Mak. Ora, iya. Kabule kae lho, Mak. Disemani sik ya nak ya. Sarung jagung nganggo gong ya Mas. Iya. Ben orang langut, monggo. Saling melengkapi, saling menutupi kekurangan masing-masing. Oke lah kalau begitu, semoga kalajengaken sarung jagung. Rina bener kowe, Nduk. Kayak mau wedakmu salah kok, Nduk. Tiba giliramu lah kok pedhot. Panggilan Pak Purnomo. Biasa, seluman selamat. Aja kaget. Niki Rina Pak. Sesandingan aku bisa seberasaku natin munggah gunung ora wegah watone tan sasumanding mantan sailing sarung jagung apoteke boten tresno yen tan merah sedina kaya setan sarung jagung abot rasaku. Semoga Pak Rus dadekno. Iya. Metoknya jambu alas iso, Pak. Metok jambu alas. Ora cocok kae, Nduk.
ora wegah watone tan sang sumandhing mantan sailing sareng jago rasane wonten tresno yen tanwar sedina sareng jago putra saku. Ya dados renane penggalih Kang Mundhut ya nak. Mau bapak sapa tetepangan pora sing njaluk sarung jagung. Sapa Nduk? Monggo bapaknya sing ajeng duet. Nggih. Ajeng nyanyi. Jambu alas. Monggo, Pak. Boten. Oh, mundhut Pak ya, Pak. Ayo nyanyi nih, Mas. Nggih. Ndek Rina. Ayo, yuk. Terus harama kemoyone tresno lan kasih sayang Mas Dia karepatiku ingin dadi bojone sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nalongso rasane ati yen aku ra lakon melu duweni yo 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 ya yo ya yo oh ayo Mas jambu alas kulite ijo sing gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja dirabut supaya janji yen kula jadi dikawin tekating ati ora bakal luru ganti. apa ya tenan mak wiwi Ini Dik Rina lho sing nyanyi lho. oh Dik Rina Supawe janji yen kula tidak dikawin senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu alas ya Dik manis rasane senajan ilas kata enteni randani Mriki Mbak Rina, iki mau percobaan suaramu iki mau lagi
testing audio delta iki. Ngono kok nek kagetne mati lho, Mbak. Makane kuwi tak los dhisik, mbok menawa sawanen kowe. Ngono ya. Ki mau pamundhutane Pak wis katuran ya, Nek. Nggih. Sampun marem ki, Pak. Nggih, munggah iki mau ya, Nak ya. Rakitan sithik ora apa-apa. Pak wis guyang-guyu seremen penggali. Wis, Mas. Wis mau encup ngonomu. Wis. Mbak Rina punya koleksi mergo apa buinggi lan sak-andane ora ono nyuwun ya, Nak ya. Nggih. Nah, dikasih koleksi yang terbaik dari Mbak Rina Cokrowijaya. Kusuma Wijaya ya, Mbak ya. Wow. Cokrowijaya sing nyanyi Rina Anggara terus lagune Kusuma Wijaya. Rina Anggara. Ora Lah piye padhaane kok, Dok ya? Nek timbane Rina Anggara kucing no. Garangan, Mbak. Aku terenggiling wati. Oke. Apa Dok? Kita ingin menangkap sesuatu apa? Puspita ing taman sari, manglo manungsa wengi kalawan
Sumawijaya vokal ada Rina Anggoro. Bahasa Jawa dong, bahasa Jawa. Cinta. Aneh lho, Kowe Pak. apa lagunya? Anakku paling top marko top pake. Iki sing ape tak panggil meneh. Wis pokoke iki ora kalah karo Mbak Rina. Sing Iya, di mana? ada yang berinisial P. P? P. Lagunya Deno ya Mas. Oke, masih sinarengan Cokro Wijaya spesialnya buat warga masyarakat Sokong Gabus Pati. Ada Priska. Deno sayang, sini cintaku. Ya, sambutlah yang sudah datang semuanya. Salam kenal ya dari Cokro Wijaya dan ada Mbak Priska. Selamat datang yang punya akun pemburu ketoprak dan ada sahabat Embang. Thank you buat akunnya datangnya halo. Pak Gun Gajah Mati. Selamat datang Pak. Aduh sehat selalu ya Pak. Yo, boleh ya gua wes. Boleh ya Bu. Yo. Ini mau boleh. Ini nama izin Bapak izin Pak, sehat selalu pokoknya. Gajah Mati, Pati loh. Aduh ya.
Solodro Gubrak datang malam ini. Neng kok koyo gak kaya biasanya ya, Mak. Piye? Biasanya yo dandan koyo awake dhewe kok koyo piye ngono. Yo ngentek-ngenteki make ngentek-ngenteki kowe engko malah yo ngono nyamar elek. Ngono barang. Biasane yo cantik. Nyamar. Lah ya wong biasane cantik kok yo ngono menawa. Iki saderipun Pak Gun yang dari Gajah Mati permintaannya ada bimbang. Iya. Dikarenakan di sini kesayanganku sudah datang semuanya dari Solodro Gubrak ya. Mas, ada kesayangan datang Mas ya. Oke. Kesayangan setelah ada kesayangan tak boleh bimbang. Sekali cinta tetap cinta sama Cokro Wijaya. Oke lah kalau begitu. Hai cintaku gadisku. Kesayangan cinta. Mega Coklatos Maja.
coklatos mocha kesayangan sudah berlalu cinta. Aduh, nyanyi sepisan keringetnya sak gerondol-gerondol. Ngelek ngempet tenanan lho mah. Iki giliran nih Papa Gun sing saka Gajah Mati Pati. Salame kangge Bang Slamet, jalukane bimbang. Bang, tak kasih suara yang lebih mantul, yang lebih lebih memukau daripada saya. Menghayati ya mah. Ada asrih. Bimbang sayang. Role sampean role. Role untukmu pucet ngono. Lah piye no? Era. Role iku dak yo peran utama putri. Lah sing marah yo sampean role. Lah ngerti nih. Lambe bubra. Motiru seketan yo no. Ije man. Kok nek nyanyine oke aku iki tak tarik meneh lho. Kok ngono? Cagun. Sapi. Kok ngono to, Mak? Ben ora sida njaluk suaraku. Oke, ini ada Azri. Cokrowijaya, bimbang saya. Sampai Wedi aku. malu pada rembulan yang Cokro Wijaya Pilta Audio Eko Channel Yahoo melu cek lagi tangannya Mas Gun ya guys. Gajah Mati. Berselimutkan yang
dipecut, Mak. Masane pedet kok piye lek Dipecut. suwe ora ya dadi tepos kok dipecat-pecuti ae. Matur nuwun Mbak Asrih. Mun kenalan kali Cak Gun lho. Dereng. Nomor WA Ayo mak, WA-ne tak lebokne ning WA aku. WA-ne Pak Gun tak lebokne ning WA aku ngono mak. aja. Aja. Lah kowe rondo kono iku Joko nganu bangkak kok, Nduk. Rondo bangkak, heeh. Matur nuwun ya, Nak ya. Iya, kok kenalan karo sapa-sapa kono meneh. Mbak Kaminto. Apa mak Belum ada atensi saya. Belum. Nek belum, Iya, ayo Nak. maringi atau kasih koleksi dari Mbak Minul. Ora Kamindul. Minul. Minul. Ora Kamindul. Enggak. Minul. Beda lho mak. Tul karo nul. Tul kowe Oh karo U. rene tul. Aku Rono. Tole rono. Nul. Lah, iki lho bocahe. Wes. Kok rono? Mandek. Iya balik ngono. Lah aku pokok kon Rono aku ya Rono terus to mak. Tul. Ya kandhani kok. Wis ra apa-apa yang pancene nyolok moto terus kayak ya tul. Apa, Nduk? Mas Alfian dari Sogo. Yang mana? Mas Alfian. Apa Mas? Belakang. Mau Nyanyi sendiri. Apa? Mah Bahtera, Mahliga Mahliga Cinta. Asmara. Iya. Ditunggu ya. Di sini Mbak Minul mau menyanyikan koleksi ada Kusu Meningati. Wes deh. Oh ya apa keringetnya caca urung nyanyi kok sumut Mbak. Sumut. Oh ya bocah kumut-kumut ngantek. Pak Pri, tolong Pak, besok-besok lagi beli blower ya Pak. Panas ra karuan lho, Nduk. Duh Gusti, alah. Ngerti ya ngomong kalek kemau tak pasang blower dhewe. Minul Sakwijaya. Ada lagu Gus Sumenengan.
dapur sendiri? Apa? Apa Dok? Batera Malige cinta pertama ya. Mas, Batera Malige cinta pertama. Oke lah kalau gitu. Gak anak pertama nih. Cek, tes. Heh, apa? Iya Dek. Di sini apa nyanyi? Ayo Mbak Meka. Aduh ganteng, sini ganteng. Aduh aja ning buri gede aku. Aduh ganteng-ganteng ngene jane ame tak uwisi iki mau Nduk rendene sing apik nyanyi ganteng enak karuan modot kok sak jamne ya Nduk. Ala kaya Giri Mahesa Nduk. Endi wonge mau? Halo Cinta. Ya Allah. Monggo kula nuwun monggo. Ya Allah calon mantu iki Nduk. Pas ya, Mak. Sing nyanyi wedoke sapa? Mega. Pas ketoke. Alfian. Ya di sini ada Mas Alfian yang akan melawan Mega Coklatos. Malige Batera cinta pertama menggoda. Sini sayang. Ada. Tuhan dan
Thank you, terima kasih ganteng calon mantu. Aduh, impi. Tak ketek ya cocok tenan lho, Mak. Cocok tenan. Cocok karo Dek Mega ya. Semanang yo mbari, Aku kok- wedok yo wayu. Iya, tapi kok lali ora tak kok wetone aku mau, Cak. Cocok lan orane iki lak ya tinggal weton to. Jane ngono lah kowe yo ngono. Iki selawase urip aja nganti kliru. Iya, Mak. Kliru-kliru ning lho kaya aku ini iki. Bolak-balik ya, Dek. Dek, cinta. Ya, Mak. Matur sembah suwun konjo ngersane bulurah lan perangkate. Mak. Matur sembah suwun karo warga masyarakate yang sudah mempercayakan ketoprak Cokro Wijaya mengisi acara nggih punika agenda tahunan sedekah bumi. Lan matur sembah suwun dumateng sedaya kemawon kang sampun rawuh nggih. Rentine niki jamnya sudah habis dan arepane tak ada permintaan lagi kecuali ini yang dari Tayu nyuwune apa, Mak? 1000 kutho. 1000 kutho. Pak Gun sugeng kondur. Nggih, kang atos-atos ya Pak Atas wonten ing Gun. perjalanan nggih tak dongakne slamet lujeng, tak dongakne rezekine akeh, Amin. panjang yuswa sehat. Amin, amin. Ben iso ketemu maneh. Iki Amin, jadwale ya Rabbal Cokro Alamin. Wijaya ning Pati iki jek suwe. Jek suwe gitu ya. Mak. Heeh. Jadwale bari iki ning Demak Ning ya. Demak, Dok? Mak. Ning Pati jek bulan apa? Mei. Mei. Jek suwe. So ketemu ning Rendole ya Pak ya. Oke, monggo 1000 kutho. Nggih, mukasih anggone awake dhewe mahargya warga masyarakat Desa Soko Bagus Pati ya. Isih kanca pirang-pirang durung marasipun jebulane ya durung ceritane ya durung tuntas ya. Yang dari Tayu Di